Enak toh. Kompak toh. Lah ya sumpah aku isi Pak Mo. Teko sapa? Pak Presiden? Oke, diucapin selamat malam aja. Masih bareng-bareng Devanda di season yang kedua ya Pak Sumo. Oke, season kedua saya. Tamunya Pak Sarimi kok adik. Pak Ayo, apa? Pak Sarim. Pak Sarim kok adik kayak ngene ya Pak. Ya Pak Sarimi kok lho. Kebablasan. Iya, atas tenan lho karo Pak Sarim. Ngapunten lho Pak, ndi to wonge? Ngapunten. Apa sih bocah cilik nggih kados ngoten nggih. Heeh, jeneng tasik sak menten lho. Lho lah iya, tasik sak pira, Dik? Sak menten. Sampean? Iya. Niki alhamdulillah kebetulan nggih niki ingkang kula beto, nggih niki artise alhamdulillah niki tasik perawan tirse gendhe mawon dereng dibuka insyaallah. Dereng wancen. Kok sampean ngene insyaallah bareng. Ya kudu tok ucap-ucapane insyaallah ki menawa iya menawa ora ki cara aku ora dosa karo sliramu ngono. Mbak pilih bapak ibu badhe napa niku? Heeh, mbok ngersakaken mantu elek-elek ritek ngono ta. Mantu elek-elekan ngene iki wonten. Sampean tawa-tawa dulur-dulur kene nggih kene iki wong gawe kabeh lho. Kira-kira sampean iso masak ta? Wah, kok ngece. Masak apa contohnya? Rawon, rendang, soto. Soto, rendang. Ayam bawang. Ayam bawang. Ayam kecap. Tapi Indomie. Nah ya itu. Ya Indomie no Mas, tuku akeh dhuwit maneh. Kok iya. Ini gimana aku ngapain? Oke, iya. Memberikan Menyunjung teman ya. terbaik khususnya untuk tamu undangan. Piye Mbak El? Kosong aku tanggal itu. Piye? Kosong Mbak El. Oke, barangkali nanti Bapak Ibu mau bareng-bareng gabung. Alah piye to? Mau gabung bareng-bareng Devanda. Iya. Kok ate lambene kami serontolan. Ya rasing teteh ta sing teteh matur. Jare sampean sik cilik sak mene lho Pak Mo. Ya semoga. Heh? Enggak no, sak mene ae. Dikasih satu lagu spesial buat semuanya. Dikasih yang kalem-kalem dulu.
Spesial buat semuanya Pak Suma. Oke. Oke ya Mas ya. Nanti gabung bareng Devanda ya. Oke tok. Belum anget dah Mas. Dorong. Kapan anget gue? Ya, Kemarin ini ya. Oke ini gimana Pak Suma 2 lagu? Ya harusnya 2 dong.